Krok, kuwi tepungane bapak lho, Mang. Oh. Ayo, Pak, maju, Pak. Ana apa to, Le? Ayo, ana kedadian apa ngono lho, nek karo kenalan lawas. Kuwi wenange Ndara, ora wenange Semir. Om. Ndara ora fokus. Ngono. Dilungkas fokus to, Le. Monggo, Ndara. Nyai Sagopi. Kula wonten dawuh Raden. Banjur lara-larae kepiye anggonmu lumaku kuwi sajak lonjong mimis tumeka ing papan kene nganti anak-anakmu Nyai Sagopi. Nggih, Raden. Dawah kleresan dene kula pinanggih kalian paduka wonten ing margi mriki, Raden. Lire kepiye? Kula badhe nyuwun sih pitulungan dumateng paduka, Raden. Apa to sababe Nyai Sagopi? Nggih awit katemben kala wau semah kula nyak Kyai Antyagopa sampun diperjaya kalian yaksa, Raden. Kagyati sang kapirangu prinangkul kinempit kempit duh sangernaning bawana Malah anak kula pun Bratajaya badhe dipun pek dados bojo, Raden. Kaya mangkono Nyai Sagopi yo. Sira satelune ora usah sumelang. Permadi kang bakal ngayomi jeneng sira kabeh. Nggih, ayo nggih. Ora gemira. Monggo, bajone mire sawetawis. Kene. Ayo, Pak, monggo teng wingking. Monggo. Tekan iki, sandeke wis gedhe kae ya. Ayo.